macam-macam orang ngono togong. Wah, iki wae. Gawe penyakit. Atro ya, Pak. Aku ora ngono kaya iki kudune gentenan kaya Kang. Slak wengi kaya. Mana gede mengom mesti anu ya ambo ya. Kowe menengogong sampok batuk mususan. Menengok. Har ketan. Op. Iki diblaster utut karo wedhus. Lah ora ketembek. Kowe ora orang rasake prihatin. Aku ngerti iki pelampiasan dadi ungkapan emosionalnya dia kahanan. Mayang kadhek kala sing nonton loro e sing siji kucing iki lho mriku lho. Yo. Har ketek kong ketembek kong blaster. Di blaster karo wedhus. Blaster wedhus. Wis ben kono weduse aku tak anu. Eh ngono lho, Mbak. Yo kuwale. Manuke sing duwe aku. Gongke malahan jare celok kong lho lha ya urang kok ya kempul jalwe kempul dhisik ayo kempul karo gola ya beda ya ora kowe menengo wae gong sampok sinan aduh lha mung guyu kok semung nyek ngono to panu monggo Mbak Noni oper monggo monggo ke mawon sih tak monggo ae melas banget sih gue sak monggo lo ya sak monggo iya monggo lah sak monggo to ya dibacutke teko sak gongan to mbak ngono urusan aku janjine sak monggo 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 mangga
mangga, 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 mangga. Wah, udah kalah. Mengapa bang? Aper, aper, sampai biru. Saya kira saya lele anati. Kita kan kanca. Mesakan. Ya midanget engkang sa. Kang Mitra netaki. Wegah. Kang Mitra. Wegah. Wegah ya wis. Dalang kok mutungan. Lah iya. Apa nurut dalange no? Ambek dalang kerusuhan dalang apa kudu nurut kuwi. Gawan katok kok mbantah. Gawan kotra. Kok terus gawan. Ah, kok sing ngajari gea. Oh. Sugeng, Sugeng. Bapak Sumadi. Oh. Bapak Sumadi. Lah meneng apa to, Gong iki? Lah mu nyuwara tele bantere kaya Sugeng lenggahipun. Bapak Sumadi. Bapak Sumadi. Nah. Cepat. Jare lambemu iki lho, Gong. Jarene menika Jogja, tapi kok cangkeme ngombong nggih? Eh, cangkeme ngluwi-luwin Surabaya. Bagong iki, Bagong. Nah, mau ngeluhi Surabaya cangkeme. Menawi Jogja menika lak alus ngendikane. Alus nggih. Cocok cangkem, cocok cangkem. Semeleh sareh. Ya gorek do nyangkem-nyangkem cocok ngono lho. Menika cangkemipun Jogja nggih. Lah nggih. Ala, oh makaten. Nggih, makaten menika. Sore pun mau kok dadak ceklik. Kan radio kelo ceklik ngono lho, gelombange pindah. Ngerti kan ceklik iki setap ngono. Omben. No. Pak Sumadi. Oh, ah.
Pak Sumadi. Monggo Pak Su. Pak Nani, Pak Sumadi kersane dipun cedhaki. Oh, minta diparankan. Okay. Eh kok diparankan? Dicedhaki kan diparankan. Oh, nggih ngoten. Pak Sumadi saking Pak Dul. Oh, Pak Dul. Nggih. Dawuh saking Pak Dul. Yuk. Hah? Yuk, ayo, yuk, yuk. Pripun, Mbak? Kan arep mulih to, nyedhaki Pak Sumadi. Oh, ngeten. Mengke diparingi. Mengke nek disedhaki diparingi. Oh iya wis. Aku nek bahasane diparingi iki seneng kok. Ayo, Mbak. Anu manuke di dipakani. Dipakani sih. Dipakani. Eh, Pak Ibu. Ya, didinding, Mas. Pakan no Mbak, Pak Sumadi salah tingkah tahu. Dirimu tuh di sebelah sini loh sayangku. Oh, iya. Jadi kita apit berloro. Oh, iya. Gitu. Semakin gemeteran ini. Oh. Semakin berdek. No, no, hatta pakan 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 no no manu buat sapu tangan soalnya kemeringet. Cias ngerokok mboten Bapak. Napa kula mundut ki amber? Kangen. Kangen terus. Apa? Delae mong bagus. Kok dulae wong bagus to, Mbak? Lah Pak Sumadi gantenge wulung-wulungan kaya ngene kuwi. Dulae Pak Sumadi. Lah Pak Sumadi bagus. Oh iya. Dulae Pak Sumadi bagus. Sore. Eh? Oh ngono wae. Iya. Heeh. Yen tan wangi sati napa nyasa tau. Ngerogoe kapan? Pak Sumadi, sampun Bapak. Oh,
So tiba-tiba Bali ini urung Bali gak duit. Sampun bapak, kulon maternuwun. Maternuwun bapak. Pak Semati hari ini kena tilang. Iya. Enggak apa-apa tapi ya belum seberapa nggih Pak Sumadi. Ya karena usahanya Pak Sumadi maju ala nek kursmene iki lho kursak kuku ireng kok ya. Semarangan orang gundok. Tak kuteling tak tresnani orang
aku kudu satu tembang nuansanya kroncong bersama Aji Mater Sebadun menikau sampun kapiarso ungling langgam kroncong loro ati sage suantan pun amis agia sulasi ati kusek sekso Sick.
gongke ra apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun mriku. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Yu Teddy, tentunipun para lenggah. Kangka. Suwi bae. Ayo Mas. Dulu hararon cen melati santine. Ya harus kaya wayangan kok ya. Maleloka to sadati impen pepun tone kudu tiko yeah.
lan Anugrah Mandiri Production Pepayu Sound System. Jagong manten hiburane
kang samyong ra. Sajae melu kalakan sekalian tindak kerapang pungkasan lampas sorian sumunar ngemut berantelan Terun Gedo Ayu non. Wiwitane handa rek sang peke priyo bagus kang olah budaya tindak menyang kutha gedhe bendera terus kayung yun selendangku huning kang saking wukir swara kurang permana ning wasis ngungrom ngungrom marang bendoro sang tiayu tansah ngincangaken alis terus terus no sesi demam incang ning alismu kaduga angglandang rasane ngatiku nadyan wis nyukno ayo swaku aku isih mampu ngladeni siramu nang kok
bocah gunung. Waragaku kok kurung apa kormatan mamprung ambruk ngarepi hindu. Jenengan kersan jembeng kula mboten? Jembeng. Mati jenggleng.
Mbak Noni kedai pun ngaten loh. Jembat. Niki nek coro di jenggleng ngono wis ngisor dhuwur wolak-walik pun siap Pak Sumati. Okay. Mbak Noni niki wis tak promo sakne lho Mbak. Kayak niki nggih pun roti suwe niki Pak rodok dol yo an. Rasa tereng Pak Sumati. Lo tereng lo, tereng Mbak. Tereng Noni. Apa? Ya Allah. Sik durung krasa. Kirang pripun? Kirang pripun Pak? Napa kula kirang nguser-nguser Pak? Kurang mantep. Mbak Noni itu harus yang lebih agresif. Agresif lagi. Agresif. Agresif sip awan apa sip bengi? Sip awan dulu. Sip awan. Sip bengi kok Mbak Ita. Oh iya. Kita pulang. Iya. Yen mamajeng among karo jana. Ayo, gesek terus Mbak Noni. Ayo. Pepet terus Mbak Noni. Ayo. Nah. Kirang pripun? Oh mantep banget lho, piye to? Lah nggih cocok to Pak Sumati? Cocok. Nggih. Kok dereng lho, Pak? Pak dereng Pak niki gak nang anu Pak sing bawa niki soalnya Pak. Pokoke siki dirahapi ya pokoke narone. Nek ora iki kanggo kowe engko aku malah dobel. Oh iya, Deng. Heeh. Mengke mengke jatah kula titipke Mbak Noni mawon nggih, Pak nggih. Kula pun ngos-ngosan lho niki Pak Sumati. Astu. Pak Sumati, Cek. Ije siap kok Mbak Noni. Kembang, kembang lai petan. Kondang. Ono klutek keta. Dadi lirih ya kok kene ya. Iya. Dadi lirih banget iki kok kene Mas. Sing wiwit sing iki mau lho. Heeh. Dadi lirih ya. Oh iya, dadi lirih banget. Ketoke volumene kurang gede. Mas Gentir, volumene gedekno Mas? Piye? Volumene gedekno. Yo. Volume digedekke wong lho banter kok saiki lirih lho. Banter ke? Ya sak banter. Banter ke? Kaya mau ki lho sing bar wiwitan. Waduh. Berasar kuwi lho. Waduh, gebanteren dol dadian iki malah niku volumene. Pacita. Suwe-suwe kok saya medun lho Mbak Noni kok dhuwur wae. Kok saya-saya tangane saya medun. Sing diomso iki dhuwur wae. Dhuwur wae ya. Ha mau ndeleni ning kene. Oh ning kene ya. Oh iya iya iya. Tak pikir sing liyane. Nggih. Seneng landang metu. Kok nyetrum kok. Lambeku kesetrum. Alhamdulillah. Oh nek kesetrum ngono kuwi ya ndaluk njaluk sisan. Ora aku kesetrum iki kok. Oh tenan, kesetrum tenan iki. Tenan.
Sidik toh, sik urung jedir ngono kae urung toh? Urung. Urung, sik urung jedir iki kok. Terapi. Panas. Dalam pripun niki mboten agem reokan nggih Pak De ngagem reokan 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 nang rok wedok niki cek semono ya Mbak niki sing kula dereng sing kula dereng ganti kula wae dereng niki mau gantine dereng kula reokan nah lho arep reokan kok malah biru lah arep reokan malah biru. Oh menyesuaikan baju Mbak Noni no. Anak biru nggih yeah. Kudune kalih no Pak De. Nah. Kersanipun Pak Sumati menika reokan. Agem reok nggih Pak De. Agem reok. Ning mengke nek kula ampun ngreok kula cedhake nggih tambahi biru. Tambahi nggih Pak Sumati nggih. Okay. Siap Mbak Noni. Mengke kula tak mendhet reoke teng ngriku nggih Pak De. Jenengan ngriki mawon ampun teng pundi-pundi nggih? Nggih. Apa ti jogone? Tak jogone Mbak Noni. Tak jogone, tak jogone. Jogon, kowe sing jaga liline ya? Iya, tak jogone kene. Aku sing keliling ya? Iya, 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 siap, siap. Panas udan. Teki jaga lilin. Panas udan, panas udan. Ayo Mbak Noni, ayo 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 ayo. Ayo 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 ayo. Ayo. Ayo yo. Panas udan. Duite selak ilang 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 ilang. Digerakkan Mas Gendir. Gerake kakere kene.
lilinnya tak tunggu ke aku sampai gak mulih lho mbak. Iya aku iki danyangnya Pak Sumati ini ragelem ngalih tempel terus soalnya nek tereng di japani ini danyangnya Pak Sumati ini ganduli terus niki Pak Sumati nek tereng jenengan tempeli niki mungkin ngetutkin jenengan terus ngantos mengkit dalu jenengan kerso ditutkin terus napa kan bali mereka. Oh lah niki lah mbok dingoni napa mawon purun kok pileh ditutke terus napa niki kan bali mriko. Oh kan bali nek bali niku dijejeli dijejeli riyen dijejeli riyen. Lo mboten muat, muate namung kertas niki. Nah, lintingan muate dijejeli Pak Sumati niki. Nah, ayo dilinting. Loh, gak muat nek abu-abu gak muat, Mas. Muate sing abang. Wis diukur soalnya kok omah. Malah diambung kok sampean. Tenang Mbak Noni. Aduh, cium dulu. Nek roh brondong kok ngono ya. Iki segawan bayi gitu ya. Suara kambon ya. Tenang Pak Sumati. Ini sudah menyiapkan. Nek mung karo Mbak Noni, Pak Sumati iki soe rategonan. Nah, sip dipon lebetke mriki Pak. Lah teng loket mriki. Nah, sip. Monggo Mas. Terapi
kula tak kula tak piye program pemerintah di bibar sampeng gunung Pak nggih niki digongker ya nggih nggih program pemerintah kudu ditindaknya payung tolong payungnya ditutupi makanya nek ngamuk nggih tak openi sing ngagem payung tolong nggih iki ana ayo sing teng nggil mandap sing teng nggil mandap makanya ngamuk Aduh, Pak Mar.
sampean. Tok. Aduh. Niki pun napa-napa purun napa, Pak? Apa sing penting bayarane Pak? Enggak apa-apa, Yang. Nyuwun pangapunten Pak Atman, nggih, ra didangu amargi kala wau nggih nembe wiwitan caping gunung ngersakaken bawa titipan kala wau, Mas. Badhe nyelirani piye, Pak? Lho kok kebablasan to? Balekno, Mbah. Balekno. Nah, lho oh lah niki. Oh niki Pak Atman nggih, monggo, Pak. Amung kita acaos kesel banget ya Mbak Beleng kita among acaos kewajiban kang satu ngupokoro murih beci Mas langsung mawon titipan anak putu kemarin
Dhumateng saking kadang-kadang pasukan batik ingkang ngersakaken wonten loro asmara lumantar swantenipun Gendhuk Ayu Gea Sulastri. Ya pamit lo ya. Awak lunga ya. Terus ketemu aneh kono kae kawan-kawan kakon dilale kocok kematang kadang-kadang panetnya muka-muka gusti enggak binari ngon dati serono sesuaian kalian seni cokek saking lipar begitu. Ojo cematen kadang-kadang panitia. Yeah.
apa waktu katur babakan seni ojo maido aga sing kondang aga sing mesuor karena sekarang kalau naik motor tidak pakai helm langsung ditilang. Kok bahasa Indonesia nang Gunung Kidul kok? Ya wong jenenge sing medho urip nang Jakarta kok.
spesial buat keluarga di Sumatera.
Tiwul Wonogiri, Mas. Aku dorang sansek kurang, aku dorang sampe komplit aku. Ayo Mbak Dari. Harus berdua. Sikat pokoknya, ajar hashtag efek emosi. Efek berkeringat iki pokoknya. Yeah.
gelang-gelang, kalung-kalung, gelang-gelang, kalung-kalung. Pak, kok gak sobrang apa? Gelang-gelang. Orang muat, orang muat. Gunung Kidul. Wono kiri. Wong Gunung Kidul wae. Wis mau wis. Gunung Kidul iki kecil, Gunung Kidul iki kecil sapa-sapa iso. Ki wong Surabaya ora ning. Ora ono. Sing duwe kuwi. Wis manut lah. Ki bintang tamu iki. Pancen indah di sawah, ibu
Ayu, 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 ayu. Tulisannya asu. Ayu. Aduh, leh menulis yang karu. Iki wonten dalemipun Bapak Marianto lho, ra kene. Ayu, tulisannya alus. Tembang kangen. Bumi kata Mio. Jroning uripku.